Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Pak Ri. Semoga keselamatan, kesehatan selalu menyertai kita. Amin, ya rabbal alamin. Di video hari ini, alhamdulillah guys, hari lebaran sudah datang guys. Terus iki mamaku tak gimegengan bodoh guys. Kita ngintip ya guys, kita ngintip mamaku masak guys. Yuk ikuti terus videonya Pak Ri sampai habis. Nah ini guys ya, kita jalan menuju mama aku masak gimegengan bodoh guys. Nah, kita jalan ke rumah mama aku guys. Ngintip wong masak, ngintip persiapan masak. Wis nyekar to Pak Munang. Kita menuju ke rumah mama aku ya guys. Persiapan masak buat megengan guys. Nah, ini. Assalamualaikum nek. Halo. Assalamualaikum. Balas. Nyapa Mbah Wi. Oh, ngapain beras? Nggih apa Mbah? Megengan to Mbah? Persiapan megengan kowe sore. Nah, persiapan megengan godo guys iki ya iki. Bawang. Brambange wis diunceki, bawange wis diunceki. Iki jaine arek gawe opo iki? Opo arek masak ayam. Iki guys. Iki godhong-godhonge ya wis disiapne. Berasa ya wis ditapai ini iki. Banyu. Iki guys, iki persiapannya jar dimulai guys iki. Iki apa pembagian zakat ya? Oke guys, persiapan menyambut hari lebaran guys. Menyambut megengan bodoh ya acara kenduri kok guys. Oke. Persiapan megengan menyambut hari lebaran guys. Ngapa gile? Oke, godok juru guys nge bukongko. Kenduri nyambut hari lebaran guys. Ki jurue digodhok sik iki. Piye kecilian? Ben gawe cau ya sih. Wah, dombe kok sore kok dombe. Ki apa iki? Kaling. Ki kulang kaling, guys. Ki pitik iki dibeteti, guys iki. Ora apa-apa. Delok wong masak, guys. Masak megengan bodo. Kintil mae iki. Pian terlaku nih. Masapur lagu nih, guys. Wancine masak nggih megengan, guys. Oh, iki guys, iki. Ayame dipanggang, guys. Menyambut hari lebaran megengan, guys. Campur. Lare ndi? Pelone ngesore. Lare kula.
ayamnya dipanggang guys, nggih rasulan magenan bodoh. Halo ta, assalamualaikum ta. Assalamualaikum ta. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh ta. Ini nggih apa ta? Goreng brambang. Oh, goreng brambang. Ya ngono ta, iki wangi banget ta. Iki brambang goreng, guys. Persiapan megengan bodo. Menyambut hari lebaran, guys. Wayahe tangi de. Kesel karo maro kampung. Iki, guys. Boyoke loro. Boyoke loro boyok. Apa lho, De? Ngun kaning, De. Loro boyok. Eneng. Eneng. Ya. Pinter nang tang goreng kok iso mbruwining lho, Kak. Lah, lah. Lemane tuang nggih goreng cilik, Bro. Nggih. Oh. Lan mbelah pitik, guys. Oh, ayame. Ayame jago. Oke guys, dipanggang tradisional guys. Panggang ini pawon. Pawon. Apa? Persiapan megengan guys. Apa mbah? Celi pak mbah? Celi pak geduran mas. Ini kendiri mbah ya? Iya. Kendiri apa mbah? Apa ulang bodoh. Ini kenduri megengan bodoh, guys. Apa tuh? Apa tuh? Iya toki. Guys. Wah, berarti rampan loh, Mbak. Bacang ini ralos, kita nggak ada. Mami akan nemenin tampak kok. Apa? Bocah pakai sak kok, Mbak. Sakit momot. Momotnya di gedungnya hilang loh. Masa guys, untuk lebaran guys, besok guys. Itu lebaran belum? Kita mau lebaran, nyambut lebaran. Mudah-mudahan tahun akan ke depan. Bahagia, panjang umur, murah rezeki. Amin. Amin, Yun. Amin. Amin. Nah. Kerek ngamini, muka-muka kabul ya guys. Kabul. Ayo tempe. Masak tempe. Ya. Oke guys. Persiapan kenduri menyambut hari lebaran guys. Lebaran besok apa tahun lusa, tinggal nunggu Menteri Agama. Iko apa ini? Iko apa sing ditutup ini? Singkong. Wah, ya singkong itu godok, guys. Singkong, singkong. Singkong itu, guys. Kira godok ini. Ini tangan ini tuh melekat sekali yang ini. Urung ribu, sampai banyak itu. Iya, sampai banyak lah ini. Banyak apa? Masak tradisional, guys. Nganggo kayu. Suasana di suasana di pedesaan guys ini bener mantep kayak masak ambil kayu diwak itu peceli di genduran guys di peceli guys utuh-utuh kok atas wong kayak godhok rampuke ngono. Iki kekinya pengen dijamur apa, Mbah? Hah? Ampun jero ana, Mbah.
nyemplung di. Mulai nyemplung jur ada apa? Sudul nanti tak? Iki. Dijupo lo reneng. Iki guys. Wah, ladane mening. Mantep iki ladane. Wah, mumpule jan ra umum dine. Ya umum ae, mumpule ra umum. Ladane guys, persiapan megengan bodo guys. Tutupi nek. Gua mlayu pitik. Jukung kok nyampe lho. Kok ae, iki sing apa-apa jero kelompokan ora kena iki. Nah, sedeng lho, Mbak. Nah, sedeng. Padang. Oke, guys. Wis siap kabeh iki klosen iki wis beber. Persiapan kenduri menyambut Lebaran guys, menyambut Idul Fitri. Iki sak RT kenduri nggone mama aku guys iki. Nah, dilumpukne dadi sitok guys kendurene. Menyambut hari Lebaran, menyambut Idul Fitri. Kita lihat ini guys. Nah. Adus. Maghrib ya. Sampai nengku. Nah, iki guys. Iki segane gureh. Wis iki lodone. Iki rasulane guys ya. Tutup neh guys. Iki cek ditinggal maghrib guys iki. Iki rung sampe cek ditinggal maghrib engko dilanjut nih maneh. Alam cilik ya buat lawo ya. Ini guys. Persiapan megengan bodo guys. Satu persatu akan dimulai guys. Ki apa mi bunder yo ati. Iki pecah. Entar dicetak nengane. Nggo kenduren bubuk gading iki. Melumpuk dadi sitok megengan bodo guys, menyambut bodo hari Lebaran. Nah iki diraciki iki anune buah-buahe. Sa semangka. Wong desa iku kudu rukun kae. Mangan lumpuk kok. Iki nggih dah lawe, gone ning kono ae. Megengan lumpuk guys saya ninggonku ya alhamdulillah dilumpuk nih dadi sitok megengan gen saling podo silaturahmi rukun rumah tengah segala ini urung oh ya wes iki iki guys murap-murap gendine urung mateng guys gane aku jadi syuting iki guys wis mulai diracik-racik guys iki rekenduri iki. Guys, persiapan untuk menyambut hari Lebaran guys, kenduri. Ki buahe. Ese gorene, Mak? Ya,
Ben magrib ae. Iya, heeh. Iya. Ben magrib tak gare ning kok. Aku kok wae kok. Aku wae riyen, mboten beres kok. Nah, kono tumpange kene selalu nggo. Ku pelem, Mbak. Terne piye? Acarane kenduri guys, kenduri megengan dodo. Ase tak gosai ki. Es. Kula kurang aja kok nih. Loro kurang ora? Hah? Loro. Ora lah kurang gelas ae kok. Kiar gepeng. Hah? Oke guys, ndelok wong gawe golong ya guys. Bujeng kuat, sehat. Bujeng kuat gen sehat awake. Murah rezeki ini sak pola tingkah iso penak. Golek rezeki penak, mlakune penak. Rezeki ini penak. Mlakune ya penak. Amin, ya rabbal alamin. Pak bujeng kuat ya gen kuat selamat kabeh ya guys. Apa nih jangan itu? Anu perangku cek anu pernah anu rahasia ini lek. Di cawan ini dirahasi guys cawan ini. Ini balas nih golong guys. Tidak ya. Haling. Oke guys. Lodone kenduri menyambut hari lebaran datang guys. Oke. Ditutupin aja guys daripada pangan pitik. Pan kucing. Oke. Ayo, lebu ayo. Lebu mas. Mas, lebu mas. Guys, antara kenduri mukulan bodoh guys. Thank you.
Bun, bun. Cao ni bun ngam. Cao. Aku cek. Sopo? Masa? Pancinya makan guys, pancinya madang-madang sih ya guys ya. Oke guys, alhamdulillah guys, jadi gendurene wis sampai guys, kali hinggah-hinggah guys ya. Alhamdulillah gendurene magengan bodo wis sampai guys, udah selesai guys, kisah makan warak. Ya alhamdulillah guys, ke acara ini sampai guys. Oke guys, alhamdulillah acara ini udah selesai ya guys. Udah kita cek guys video ini, video makan bodoh. Ada kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.